Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal ulama wal habaib, para kiai, wabil khusus Bapak Kiai Najib, Ketua Yayasan Masjid Menara dan Makam Sunan Kudus, Bapak Ibu sekalian, baik yang hadir secara langsung ataupun yang menyimak melalui streaming. Alhamdulillah kita masih bisa melakukan tadarus sampai malam ke-17. Malam hari ini sangat spesial karena ini malam 17 Ramadan, malam peringatan Nuzulul Quran, dan kebetulan hari ini adalah Jumat Agung, tanggal merah, yang menurut keyakinan teman-teman Nasrani adalah hari disalibnya Yesus, dan menurut keyakinan kita adalah hari dirafaknya Nabi Isa. Itu hari ini. Dan ini Nuzulul Quran. Kalau dirafak itu diangkat ke langit, kalau nuzul itu diturunkan ke bumi. Jadi hari ini naik sekaligus turun. Spesial sebenarnya. Tetapi karena momennya spesial, tema malam ini adalah di muamalah. Ini sing rodok repot. Munggah medun tetapi muamalah itu kesamping. Tabarukan Nuzulul Quran sebenarnya begini Bapak-bapak. Ada beberapa istilah yang mesti kita pahami. Kadang-kadang menggunakan nuzul, kadang-kadang menggunakan tanzil. Ada Nuzulul Quran, ada Tanzilul Quran. Nuzulul Quran itu apa Mas? Oh ya, ono kopi ini bareng. Mas, lumayan ya. Ini sing ning ngarepane kita rantok kopi. Dereng. Oh, dereng. Ya sing ning ngarep sik ya sabar. Nuzulul Quran itu adalah peristiwa turunnya Al-Quran dari langit satu ke bumi, ke Nabi Muhammad. Itu nuzul. Kalau tanzil adalah turunnya Al-Quran dari Allah ke Lauhil Mahfud. Kan ada dua proses Bapak-bapak. Jadi dari Allah ke Lauhil Mahfud itu disebut Tanzilul Quran. Dari Lauhil Mahfud terus ke sini, ke bumi, itu namanya nuzul. Masih ada satu peristiwa lagi yang mestinya lebih kita pikirkan. Apa? Turunnya Al-Quran ke hati kita. Kan itu masalahnya. Jadi kita lebih sering memperingati Nuzulul Quran, peristiwa dari langit ke Kanjeng Nabi, tetapi yang sering kita lupakan adalah turunnya Al-Quran ke hati sanubari kita.
itu dalam istilah ulumul Quran sering disebut nazal. Jadi nuzul, tanzil, nazal. Nah, nazal itu nek ngene iki kan krungu kabeh. Krungu jenengan yo ngerti. Quran tetap Quran. Jenengan tetap jenengan. Apakah Quran itu masuk ke hati jenengan atau tidak? Ya songke ora karena nanti kita buktikan. Karena tidak semua ngerti itu mlebu rene. Seringkali kita itu ngerti tapi udah mlebu teng hati. Cara jenengan nakal karo taat itu apa endi? Ati jenengan mesti ngomong apa taat. Faktane jenengan nakal apa taat? Yo kadang-kadang nakal, kadang-kadang taat. Pas kita nakal itu ngerti ra nek nakal itu elek. Gini kok mana kok serius men. Gini. Beberapa waktu yang lalu pemberitaan geger soal korupsi. Soal tas, soal macam-macam itulah. Ketika orang melakukan korupsi, kira-kira pada saat itu dia ngerti ra nek korupsi itu elek? Ngerti. Dia tahu, tetapi pada saat yang sama dia tetap melanggar. Cara jenengan WTS itu pas zino, ngerti ra nek zino iku elek? Ngerti. Tapi tetap aja dia melakukan. Nah, itu artinya bahwa ono tetapi orang mlebu ning ati. Gitu loh. Nah, maka semestinya nuzulul Quran itu juga direfleksikan tidak hanya peristiwa dari Sama'ud Dunya ke Kanjeng Nabi, tetapi yang perlu dicatat adalah apakah Al-Quran itu turun sampai ke hati kita atau tidak. Jangan-jangan ono Quran kita baca, kita darusno, tetapi orang mlebu ning jerone ati. Itu yang perlu menjadi catatan tebal bahwa peristiwa ini kita peringati seperti itu. Wih, kopine wis teko. Bagi yang sudah menikmati kopi monggo sambil dinikmati, santai-santai wae. Kita ngaji nih sambil santai sambil ngopi-ngopi. Sing durung tok ya sabar. Insya Allah stok panitia cukup. Ono. Yang kedua itu tabarukan nuzulul Quran. Yang kedua bahwa sampai tanggal 20 tema kita masih muamalah dan akhlak. Berbicara tentang muamalah berdasarkan review dari para mubalek yang ada, Gus Badawi misalkan kemarin malam ngendikake muamalah itu sebagai lawan dari mukasyafah. Jadi sing ma'rifat itu jenenge mukasyafah, sing ketok-ketok jenenge muamalah. Kan begitu review dari Gus Badawi. Oke, kita teruskan. Jadi pada dasarnya Bapak Ibu, hidup itu persoalan dua hal. Persoalan kita menyelesaikan problem internal kita dengan persoalan bagaimana kita berhubungan dengan orang lain. Kulo jenengan ngeleh, kita lapar, itu problem individu. Ngeleh itu kan urusannya dewi, itu individu. Tetapi terus kemudian pengen wareg, kita mboh tuku, mboh ngutang, mboh nyolong, ben wareg. Itu berhubungan dengan orang lain. Jadi muamalah itu adalah ilmu yang menata tentang tata hubungan. Nek hubungan karo Gusti Allah jenenge ibadah ubudiyah, ujungnya nanti mukasyafah. Tetapi yang mengatur hubungan dengan orang lain itu namanya muamalah.
Sehingga tujuan muamalah itu sederhana. Bagaimana agar sesuatu yang kita miliki itu halal, itu sah, sehingga masuk ke tubuh dalam keadaan suci. Kenapa? Karena kalau kemudian nek mlebu ning nggone tubuh tidak dalam keadaan halal, itu jadi masalah. Kenapa ngene-ngene iki perlu diatur? Iya, nek ora diatur nanti geger. Agama tidak menghindari geger. Kenapa geger? Ya karena ada logika apa ya? Nek dalam cara cah sekolah niku jenenge scarcity. Kelangkaan. Kok dadi angel bahasane? Ngeten-ngeten. Kita ngomong dari fakta ya, sing gampang-gampangan lah, ben kita lebih komunikatif. Bumi itu dari awal diciptakan sampai sekarang nambah atau tidak? Besaran bumi itu tidak nambah nggih? Oke. Jumlah makhluk yang di bumi itu nambah atau berkurang? Nambah. Wong meteng terus nglairno dibanding wong mati akeh ndi? Akeh sing lahir, akeh lahir to. Jadi rumah sakit bersalin karo kuburan rame ndi? Rumah sakit bersalin. Nek ngono berarti jumlah penduduknya terus bertambah. Oke. Tapi bumi ini konstan, tetap. Ngoten to Bapak-bapak? Nah, maka padahal makhluk terus bertambah iki butuh urip. Butuh urip itu bergantung karo bumi. Makanya muncul kompetisi. Muncul apa ya? Rebutan. Muncul piye bisane iso mendapatkan bumi. Mbah jenengan duwe 1 hektar, duwe anak 5, didum 5. Karek 200 meter. Jenengan de anak 5 neh. Karek 10 meter. Putune jenengan karek semeter. Di situ masalahnya. Wong makane janjane de anak iku apik apa ora iku ya perlu dipikir. Karena nek ora dipikir nanti hitung-hitungan dunia loh Pak iki muamalah ya. Iku jumlah populasi bumi itu terlalu banyak dan bumi ini ora modot. Makane kemudian kenapa wong iku do ribut ae itu ya karena kepengin urip. Repote sing sugih ya ijek obah, sing ora duwe apa meneh. Sing kaya ya tetep pengen kaya, sing ora duwe ya pengen urip. Makane muamalah iku selalu ribut, berita ning TV ku selalu ribut. Pertanyaan substansialnya ngeten. Janjane bumi saisine iku nek dibagi rata untuk seluruh penduduk bumi cukup apa ora? Cukup. Catatane dibagi rata. Apakah pembagian bumi ku rata? Mboten. Di situ masalahnya. Sehingga ana sing duwe bumi akeh, ana sing ora duwe bumi. Ana sing duwe kekayaan akeh, ana sing ora duwe kekayaan. Ini sing do ngaji bengi iki. Iku kan ya didalili man fariha bidukhuli Ramadan. Sing sapa wonge seneng ana datangnya Ramadan. Wah, terus dijamin surga, kan begitu.
Tapi nek ndelok rupa-rupa kita ini, kita kan rupa-rupa cemas. Ndelok-ndelok. Apa bener jenengan seneng Ramadan? Hari ini nih, malam ini sing jenengan pikir iku Ramadan apa bodoh? Bodoh. Nek bodoh sing mbok pikir jajan karo sandangan anyar apa jenengan wis di ngapura ta durung? Ah, jajan jujur ya. Nah, kan begitu kan? Nah, kenapa jenengan mikir jajan bodoh? Karena durung ono. Nek wis ono, ya santai. Angger cemas berarti jatah bodoh durung beres. Cemas, susah dan macam-macam. Nah, semua ini terjadi karena ada pembagian kue rizki yang tidak imbang antara satu makhluk dengan makhluk yang lain, antara satu manusia dengan manusia yang lain, dumane ora podo. Oke, faktanya kan ngono. Pertanyaan, dumduman sing ora podo iku krana manusane tah krana pengirane? Yo, kok iso iki sugih, iki ora duwe, iku krana takdire pangeran apa krana memang keset? Nah, ngono ra, wis baca dipikir meneh kira-kira. Faktane kan ana sing sugih, ana sing ora duwe. Fakta nggih? Nggih, ana wong delok. Lho, wong itu, orang itu kan kelihatan dari casingnya aja. Wong penampilannya wong sugih sampai wong ora duwe ku ya ketara kok. Guyune wae ketara kok. Guyune ketara. Nah, oke, itu kan fakta. Kita mencoba masuk lebih ke dalam lagi. Kok iso dhek sugih, dhek ora duwe? Itu krana apa? Krana takdir apa krana menusane? Kira-kira abot endi, Pak? Takdir ya. Nek takdir kowe nyalahno pangeran. Engko kowe ra duwe dijaluki sarung anyar karo anakem, muni halah nang aja aku ditakdir kere kok nang. Pilihannya begitu, Pak. Pilihannya begitu. Sehingga nek muni takdir cenderung nyalahno pangeran, nek muni itu karena memang dirimu sing bermasalah, juga ana masalah juga. Karena tak delok-delok sing wong ora duwe iku mbogane iku luwih sregep timbang sing sugih kok. Leres nggih? Wangger sing jawab leres iku nglakoni kok. Iya, faktanya kan begitu. Wong ora duwe iku mbogane luwih sregep timbang sing sugih. Sing sugih iku mbogae jam 10, jam 11 sak jam. Terus mulai turu ora apa-apa kok. Tapi sing ora duwe iku mulai bar subuh wis buat kok. Nah, sehingga apapun jawabannya itu memang problem. Tapi nek muni takdir iku rada adem ngono wae. Rada adem. Nah, gini. Saya tak mencoba, karena ini darusan ya, mencoba mengambil salah satu ayat di An-Nahl itu. Unine ngeten, unine lho. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. Famal ladzi fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum wa hum fihi sawa. Afa bi ni'matillah yajhadun. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. Memang takdire pangeran iku wong iki streaming berarti harus bahasa Indonesia. Sorry Mas Panitia. Nanti kalau didengar yang luar Jawa nggak mudeng. Adalah memang sudah kehendak Allah
untuk menjadikan antara satu orang dengan yang lain itu tidak sama dalam memperoleh rizki. Clear Pak? Bilkul secara global memang kaya dan miskin itu diciptakan Allah. Secara global loh ya. Kenapa? Agar kehidupan ini berjalan. Hikmahnya begitu. Coba misalkan semua orang sugih kabeh. Nah, langsung jawab toh, karyawane sopo? Semua punya kekayaan kaya jarum kabeh. Wong semene iki. Kan bingung. Kowe loro karyawan, kowe gelem dadi karyawan kok. Wong aku yo ndek dhuwit kok kok dadi karyawan. Kowe di sawah 10 hektar, loro kuli kon macul kan yo ora iso. Jadi anane ana sing sugih, ana sing ora duwe itu ya karena memang kehidupan harus begitu. Alal kul ya, secara global. Tapi ayat ini tidak ngomong kamu fakir, kamu kaya. Itu belum. Hanya bercerita memang diciptakan ada kekayaan, ada kemiskinan agar dunia ini muter. Nah, no. Tapi terusannya Pak, sayangnya famalladzi fuddilu birodi rizkihim ala ma malakat aimanuhum ala sawa. Sayange sing digawe sugih iki tidak mau berbagi sehingga kue ini tidak berimbang. Ana sing kakean kongguan, ana sing mikir tuku kongguan. Ana sing kakean sarung, ana sing durung duwe sarung. Di situ masalahnya. Sing kakean sarung jenenge sugih, sing durung duwe sarung anyar jenenge fakir. Di situ masalahnya. Idealnya Al-Qur'an adalah likai la yakuna dulatan bainal agniya. Sing kakean sarung berbagi karo sing durung duwe sarung. Sing duwe kalengan akeh berbagi karo sing durung duwe kaleng. Jadi problem utamanya adalah bukan soal sumber daya bumi yang kurang, tetapi ada distribusi yang tidak berimbang antara yang kaya dengan yang miskin. Gitu masalahnya. Terus nek wis ngono masalahnya apa? Kita kembali ke personal, muamalah fardiyah ini. Nek cara jenengan sugih ambek miskin iku apik endi? Dibaleni. Nek cara jenengan Pak, Mas, sugih ambek miskin apik endi? Apik sugih. Oke. Sing jawab iku akalmu apa nafsumu? Nafsu. Ya wis. Terserahlah. Saya hanya begini. Nek jenengan nate maos hadis, misalkan Ibnu Majah, tapi di Muslim juga ada. Ada sahabat. Iki jam piro rek? Sik ra, aja suwe-suwe aja. Ada sahabat namanya Ibnu Umamah. Kuwi dia mati Kanjeng Nabi, durung wektune salat, iku wis ning masjid terus. Burung wektune salat wis ning masjid terus. Ya apik sih. Mbah iktikaf mbah apa, tapi ndelok rupane iku ora rupa iktikaf. Ring masjid tapi enggak membawa rupa sumpek ngono lho. Ya nek sing tau nglakoni ora usah guyu-guyu lah. Jadi
kaya nek awan-awan lho, delok-delok nek awan-awan ning masjid saiki kan rame kan, nek awan-awan masjid. Itu kan bukan untuk iktikaf, itu marketing untuk pasaran itu. Akeh iku jedhog klosor iku marketing untuk nasabah itu. Nah, ono mungkin marketingnya di situ juga ada. Ikut ana dalile Ibnu Umamah dhisik ngono kuwi diamati Kanjeng Nabi urung wektune salat kok wis nang masjid tapi rupane rupa sumpek ngono. Terus dilokno Kanjeng Nabi ana apa? Ternyata jawabane golabanid dain. Sumpek Kanjeng Nabi utangku akeh. Ngono Pak, dadi nek jenengan diutang ku santai wae. Dhisik wis ana ngono kuwi sana. Mungkin jenengan pengagumnya Ibnu Umamah mungkin. Dan jujur sahabat itu ngomong gola banit dain. Lapo Kanjeng Nabi mbok gairah cetha, utang akeh, no ameh bodoh si janas. Sambat. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Ala u'allimuka kalaman idza qultahu azhaba annal hazan wa qada angkat dain." Wis ngene-ngene. Kue gelem tak warai donga nek mbok waca susahmu ilang utangmu kesawuran. Piye? Susah ilang utange iso nyaur. Ana resepe Kanjeng Nabi. Ngono. Pripun Pak? Mesam-mesam. Iki diterusno apa wis divisi ngene? Terusno soalnya padha diutange soalnya. Soalnya padha diutange. Ben iso nyaur. Problem kita ya nyaur utang iku masalah. Ngono. Nah, memahami hadis ini kudu tak kandhani sik. Ini bisa kita pahami dari dua sisi. Dipahami dari sisi ubudiyah, didongani, diunekno, diwaca, tetapi dari sisi muamalah isine dilakoni. Nek dipahami siji tok ora mandi. Mandine loro-lorone baik ubudiyah ataupun muamalahnya harus sama-sama dilakoni. Ngoten nggih Pak nggih, janjiane gitu ya. Oke. Terus Kanjeng Nabi qala Rasulullah, Allahumma iki tenang-tenang. Ora usah diapalno. Ciri khas Menara Kudus itu engko iso dibaleni ning YouTube. Atau nanti di malam 27 ada transkripnya, ada buku darusane. Jadi nek upama lali ora apa-apa, iso dibaleni ning YouTube utawa malam terakhir engko tuku bukune. Ora tuku lah, ngijoli cetakan. Ndelok rupa-rupa ngene ra tegel ngono-ngono. Ngijoli cetakan. Oke. Jadi Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa minal ajzi wal kasal wa minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Angel apa kan baleni? Tenang-tenang ora apa-apa. Engko dibaleni nek. Ada 8 hal yang memang harus dihindari ben jenengan kebagian kuene donya. Nek jenengan kelakoni 8 iki, ya wis nasibe ra cetha ngene iki. Makane redaksi hadisnya itu a'udzubika. A'udzubika ku bahaya loh Pak. Kul a'udzu birabbin nas, tunggale a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wis kelas a'udzu itu berarti wis parah. Dan Kanjeng Nabi memulai doanya Allahumma inni a'udzubika. Satu yang harus dihindari adalah minal hammi wal hazan. Satu ham. Kan gene donga to? Mesti sing kiai-kiai iku gene donga minal hammi wal hazan, ana minal hammi wal ghammi kan begitu to? Pun kira-kira ora usah diterangno ngerti ya, wong gene diunekno. Dereng.
Hammi itu nek diterjemahkan susah. Hazan yo susah. Bedane opo? Sing pertama hammi. Hammi itu susah terhadap peristiwa yang belum datang. Itu hammi. Nek hazan peristiwa yang sudah terjadi. Ngeten. Wong susah itu bisa jadi durung terjadi, tapi jenengan wis susah mulai saiki. Ya tunggale tuku keciput, beli ceblong, beli jajan bodoh. Itu kan durung wong lagi 17 Ramadan. Tuku sarung anyar, itu belum. Tapi jenengan leng sedih mulai saiki. Malah mulai urung Ramadan wis sedih kok. Lah, sedih terhadap sesuatu yang belum terjadi itu namanya hammi. Mulane a'udzubika minal hammi. Jangan sampai, nah amanat pertama, jangan sampai kita sedih gara-gara takut menjalani masa depan. Ngono kita sering ngono. Sesuk piye iki urung tuku sarung, mboke urung tuku saya, tangga-tanggaku wis lho barang urung terjadi lho urung bodo kok wis mbok sedahi mulai saiki iki lapo. Ngono iku jenenge hammi, aja dilakoni. Sok pikir sok. Satu, Pak. Nek hazan itu peristiwane wis terjadi tapi tidak sesuai harapan, jenengan susah, iku jenenge hazan. Wis iki janjian nyaur utang tanggal 16 Ramadan nyaur utang, tapi tanggal 16 durung iso nyaur. Terus jenengan sedih, iku jenenge hazan. Nah, saiki nek delok galower ini, wajah-wajah galau ini kira-kira hazan atau gara-gara ham? Rata-rata kok hammi nggih. Jenengan punya perencanaan, ngitung gajiku ra cukup, ngitung ngene ra cukup, terus jenengan susah. Rata-rata di hammi. Karena hazan itu terjadi kok nek wis hari H bodo tenan jenengan ra sarung anyar, itu lagi hazan. Tapi kita itu sering digendruwoni perencanaan yang tidak sesuai harapan. Tapi urung terjadi jan. Nah, lalu apa masalahnya? Masalahnya nek ngene iki mbok terusno terus. Engko jenengan lali ayat wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha kullun fi kitabim mubin. Saben makhluk sing ning dhuwure bumi semuanya itu pasti dikasih rizki sama Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha, mustaqor Pak. Gusti Allah itu sudah tahu rezeki itu ada di mana, wa mustaudaaha, dan rezeki itu dititipkan pada siapa. Tenang aja rasa galau. Jadi jenengan itu dipastikan ada rezeki, cuman rezekine ijek nang kono atau dititip nonok kono. Gara-gara ora reti jenengan susah. Susah ngene iki jenenge hammi. Terus piye Kang? Yang perlu dilakukan adalah satu, berbuat sebagaimana mestinya. Terus mlaku wae biasa. Ngeten Pak, ngeten. Jenengan ngerti pitik Pak? Pitik, bebek. Ngerti ya? Ayam itu sehari kira-kira bisa bertelur berapa? Siji ya. Pitik itu kan ngedok siji mesti. Nah,
Terus gara-gara pitik iki anake akeh, butuhe akeh, pitik iki butuh ndok 5. Ngono kan yang terjadi kan begitu toh. Pertanyaannya, dong pitik iki engko kon ngendok ping 5 ataukah ada cara lain bentuk ndok 5? Ya, tah. Nah, piye? Nek pitik terus dipeksa sedina ngendok ping 5 kira-kira ojo Pak, masa muni dobol lah keren. Kan begitu. Ya, itu yang tak maksud adalah kita semua itu orang, Pak. Bogae wis bogae kaya pitik mau wis ngendok siji. Tapi terus begitu untuk ndok siji didelok. Ki ora cukup iki anakku 5, iki ndok siji ki ora cukup. Kudune aku untuk ndok 5. Tapi nek aku kon ngendok ping 5 double iki. Yang terjadi kan seperti itu. Nah, maka pilihannya adalah apakah ndok siji dibagi 5, tah muncul ndok 5. Nah, ngono Pak. Nah, nek angger ndoke tetep siji dibagi 5, ngene iki jenenge fakir. Tapi engko nek iso kowe entuk ndok 5, iku jenenge sugih. Mulane dalam senada dengan hadis ini, ono hadis yang bunyinya begini, Allahumma inni a'udzubika minal fakri wal qillati. Gusti kula niku aja ngantek diparingi fakir utawa diparingi sithik. Ngono hadise ngono, wae jenengan ora tau ndonga ngono-ngono kok. Allahumma inni a'udzubika minal fakri wal qillati wa a'udzubika min an azlima au uzlama. Dan saya juga Gusti ojo ngantek aku dolimi wong utawa aku didolimi. Ku padha ora kepenake, Pak. Kuwe pikir ya ora kepenak, kuwe duwe sithik ya ora kepenak, dolimi wong ya ora kepenak, apa maneh didolimi. Dungane Kanjeng Nabi itu linear aja. Lah nek ngono kita jadi linear. Sret. Lah terus piye Pak Jalil? Nek memang butuh kundok 5, li pitike ngendok siji. Nek pitike dipaksa ngendok 5 double. Ya udah, jalan keluare ngeten. Tugasnya menuso itu ya memang ngendok. Nek memang ngendok siji ya ngendok siji. Tetapi karena memang ono wamamin dabatin mau maturo karo pangeran. Gusti aku wis ngendok maksimal cuman siji. Tapi butuhku 5. Terserah jenengan, nek memang tak kon bagi dadi 5 ya dadi 5, nek memang butuh tambahi kurang 4 ya tambah ono. Sehingga harus dibedakan antara rizki dengan ujroh. Dan Pak, ndok siji itu ujroh Pak, opae tekmu bogahe. Terus Pak, ujroh itu muamalah, nek rizki itu mukasyafah. Ngono lho. Sehingga wong iku nek angger mikire muamalah iku santai. Oh, ancen aku wis aku ngendok siji ya siji. Tapi terus mukasyafahnya, Gusti tapi butuhku 5, urusan jenengan, nek aku kan ngendok 5 double Gusti. Ngono Pak. Jadi sebelum tidur iku ya mbek ngomong ngono. Aku wis mbogahe lho Gusti, mentok wis sampai tak peres keringetku sampai metu getahe, tapi ndoke mek siji tok. Kurang 4 Gusti. Ngono lah, kurang 4 itu wilayahnya mukasyafah, bukan wilayahnya muamalah. Nek ngene ora ana khazan, ora ana ghammi. Ngoten Pak. Jadi enggak ada susah-susah itu. Catatan tebalnya adalah jangan susah terhadap sesuatu yang belum terjadi. Walaupun menurut bathukmu ora nutuk ora apa-apa, donya itu Gusti Allah iku duwe ukuran dhewe, tidak harus nuruti bathukmu kan ngono.
Bathuke Gusti Allah aja mbok ukur karo bathukmu. Itu catatannya. Jalani saja hidupmu apa adanya, clear, engko nek wis bar laporan ndoke siji Gusti. Butuhku 5. Engko ben Gusti Allah bergerak atas konstitusi wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Begitu. 1. Nggih, hammi wal hazan. Nomor 2. Wa minal ajzi wal kasal. Yang dibenci Gusti Allah itu ajzi. Dadi manusia sing lemah. Wal kasali campur keset. Tenan. Nek jenengan ketemplean sifat loro iki aja salah-salahno Gusti Allah dijileki. Gusti ndokku mek siji. Ancen dapuramu keset jawab ngono. Al ajzi wal kasal. Lemah. Lemah iku apa? Secara muamalah lemah itu ya ora isonan. Kon macul ora iso. Kon nyupir ora iso. Kon ngetik ora iso. Lah bocah ngene iki digapakno. Nah. Jangan-jangan kesalahannya di situ. Wis wong semene iki yang hadir. Yang bisa nyupir berapa persen? Jangan-jangan sekelas nyupir ora iso. Ora ndek mobil kok Gusti. Mosok iso nyupir men. Ya iya sih. Tapi skill itu kan harus ada. Mulanya butuh sekolah, butuh belajar. Gitu. Jadi jangan-jangan kita itu ora kebagian ujrah. Orang kebagian kue di bumi itu gara-gara kita menjadi manusia lemah. Kon ngene ora iso, kon ngono ora iso. Nek ngono ya fala talumanna illa anfusakum. Ya aja nyalahno Gusti Allah, dijileki kowe. Dapuramu ngene ra iso, ngono ra iso, njaluk sugih piye. Gitu. Wis ngono dicampur siji wal kasali sembarang rasa-rasa. Wah modern tenan aturan ini. Ya angel to rumatane. Goblok rasa-rasonan. Iya. Kira-kira wong ngono iku ana ta ora ya? Ana ya. Tapi sing jawab ora iku ya. Ana. Aja ngantek, Pak. Asli aja ngantek. Wis ora isonan keset. Piye nek ngene kan dikon minggat balik mulai digebyur ora teles. Dilebokno neh ora kamot. Aduh. Piye menungso ngene iki. Itu diwanti-wanti Kanjeng Nabi aja ngono, Cara. Aja ngono le. Ora kebagian kowe nok bumi tenan nek aturan ngono. Mulane dongane a'udzubika minal ajzi wal kasali. Bisa sampai jam 10 ndak. Bisa sampai jam 10, sampai jam 11. Laki loro ya. 4 wis to 4. Yang selanjutnya adalah wa a'udzubika minal jubni wal bukhli. Jubni itu jereh. Ora waninan. Nek mau itu aji itu ora isonan. Nek jubni itu ora waninan. Ana ra wong ngono kuwi? Ana. Diajari nyupir kok mobil are luwih gede timbang dalane. Ono kok. Saya punya temen itu sampai akhir hajat itu ora wani nyupir. Mobile dhewe wong kedile kemuli ae. Itu gara-gara jarene mobile luwih gede timbang dalane. Diwarai nyambut gawe jarene wedi rugi. Diwarai perencanaan takut resiko.
duwe duit kon mangan wedi engko dadi tai. Menungso ngene iki terus dikapakno. Hidup itu bapak-bapak al-ajru bi qadri ta'ab. Rizki itu berbanding lurus dengan resiko. Nek jenengan ora wani resiko, ya ora duwe rezeki. Bos sampai kuli, iku nek didelok ngamale, itu tetep kesel kuli. Bose karek delok ngono nyingkur tangan sampai cudang-cuding ngono. Nek didelok ngamale, tapi delok resikone akeh juragan. Ngono, Pak. Nah, tinggal kita ini kategori orang yang berani mengambil resiko atau orang yang takut terhadap resiko. Ramadan ini jenengan sore-sore dodol apa ning dalan ngono kan ya payu. Nek wani. Nek ora wani, engko ora payu malah mambu malah rugi. Aduh ana menungso ngene iki piye. Jadi ada orang takut bergerak fantasiru fil ardi wa batagu min fadli gara-gara takut resiko. Ya wis disedani Kanjeng Nabi sajen potongan balungan kere nek aturane ngene iki. Gitu. Jadi Anda harus berani mengambil resiko. Wes, terus yang selanjutnya wal bukhli, medit. Nah, saya iki kudune dijelaskan. Medit itu apa? Medit itu adalah mengeluarkan sesuatu yang kurang dari porsinya. Itu medit. Ngeten, Pak. Jenengan utang 100 bayar 100 itu adil, ya kan? Jenengan utang 100 bayar 150 itu ihsan. Jenengan utang 100 bayar 50 itu jenenge medit. Ana kotak Jumatan delok gayane jenengan sing gagah perkasa ngene iki pantese 50.000 kuat, tetapi sing metu 2.000 ngono iku jenenge medit. Lah ngono dan iku ya wis disedani pangeran. Lho kowe iku janjane kuat 50 kok metune 2.000 tak turuti. Dadi nek kuat 2.000. Medit soal mal. Tetapi wal bukhli di sini silakan baca syarahul hadis, jangan-jangan kita itu juga medit tenaga. Dadi kuli mestinya produktivitasnya iso 10, nyitak tahu ngono iso nyitak 100, kelet ling bogahe sampai dadi nyitak 50. Dadi tukang batu mesti iso plester 10 meter persegi, kelelat mek iso 5 meter. Ngeten iki juga kategori medit. Ngoten. Janjane kopi ngene iki ya iso mek dhewe njaluk dipekno bareng ngono ya. Oh, contoh lah ngoten. Jadi ngukur awake dhewe lah, ngukur awake dhewe. Jadi kita tuh kadang-kadang pelit bukan hanya pelit soal harta, tapi pelit terhadap tenaga. Tangannya ku abet ngono lho. Tenagane ku abet ditokno. Ya Allah Gusti, yakin kowe jenengan sekelas setan kadane. Mulane dongane a'udzubika. Kan a'udzubirabbin nas, qul a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubika minal khubusi wal khaba'is kan ngono-ngono kuwi. Dadi wong medhit pancen sekelas setan ngono kuwi. Wes 6 yang harus dilakoni. Terus yang ke 7 dan 8
wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Gusti, saya berlindung jangan sampai saya itu ghalabatid daini, ketumpuan utang, wa qahrir rijal, dan dipaksa wong. Dua. Urip dadi ora merdeka. Wong iku nek angger ketindian utang. Lho wong diutang ora apa-apa, Pak. Wong diutang kan ora apa-apa. Wong Kanjeng Nabi diutang kok. Sing salah iku ora ndek utang. Kakean utang. Jadi definisi akuntansi, utang itu ora apa-apa, asal jumlah utang dengan aset yang dimiliki itu lebih banyak aset. Duwe aset 100 juta, di utang 50 juta iki ora apa-apa. Ora masalah, bisnis begitu, bagian dari perencanaan. Sing jadi masalahku kok kean utang. Aset mek 30 juta, utangnya 100 juta. Itu yang masalah. Gitu. Wis ngono terus ditutup dengan wa qahrir rijal. Nek kowe wis dadi kakean utang, itu akhirnya apa? Akhirnya adalah qahrir rijal, jenengan dipaksa wong. Ketemu wong kono tenggoh kolektor, ketemu ki. Nah, padahal ya ora wong liwat itu. Itu padahal apa? Sing keterno barang saiki apa jenenge Mas? COD ya? Kurir. Ah iya, ora iso bedakno kurir sampai kolektor. Ya gara-gara kakean utang iku mau. Ana swara motor wedi lawange dikancingi. Nah, ya gitu itu tuh. Nah, itu terjadi lagi-lagi gara-gara hutang. Hutang itu terjadi gara-gara bukhel medit itu terjadi gara-gara wedinan itu terjadi gara-gara kowe gendeng, kan ngono ora? Urut-urutannya kan begitu. Jadi hadis ini tuh urut ngono. Jadi ya Allah Gusti, kalau maca hadis ini akhirnya kan oh iya ya. Kalau toh hari ini kita gagal, itu sesungguhnya bukan serta-merta karena takdir. Tapi sunnatullah yang kita jalani itu menyebabkan kita menjadi begini. Mana Pak? Jadi nek ana wong wis liwat pinggir, ijek ketabrak motor, iku takdir. Tapi nek ana wong mlaku nang tengah dalan ditabrak truk, iku jenenge kentir. Oh no. Jelas gitu. Nah, maka dalam bab muamalah kita juga harus bisa membedakan. Terima kasih sumbangan katanya. Harus bisa membedakan ini takdir atau kentir. Jangan-jangan kita itu kentir tapi menuduh takdir. Ngoten Pak. Oh ya, dibaleni ya kesimpulan ya ben kok dieling. Satu, kita itu tidak boleh hame, susah terhadap sesuatu yang belum terjadi. Ojo. Yang kedua hazan. Nek wis terjadi juga ojo mbok ratapi, segera move on. Ngono Pak. Dadi nek kowe ora ndek dhuwit, wis wayahe tutuk ranti dit, ojo nangis ya Allah Gusti, wis wayahe nyaur ati duit, ojo ora bakal entuk duit, segera move on. Tidak boleh hazan. Oke, nah setelah itu Anda tidak boleh ajzi, jangan menjadi orang yang lemah. Ngene ora iso, ngono ora iso. Skill tidak punya, pemikiran tidak bisa. Lah nek wong trampil ora, cerdas ora, ya dikapakno. Ya kan? Wong kan kemungkinane loro tok to, Pak. Ana wong sing dibayar
krana keterampilannya, ana wong sing dibayar karena kecerdasannya. Tukang batu itu dibayar karena terampil nata watu. Tapi dokter batu ginjal dibayar karena kecerdasannya. Mbah bayarannya akeh ndi kira-kira? Tukang batu bangunan sampai tukang batu ginjal ya kecek sithik lah bayaran. Kecek sithik. Nah, kan pada watu nih. Tapi yang satu dibayar karena tenaganya, yang satu dibayar karena kecerdasannya. Gitu. Terus yang keempat, kita tidak boleh malas. Wal kasal. Malas itu yo malas belajar, malas ngene, malas ngono. Sing ngerasa diwarali terus do sregep itu apa? Males maksiat kok ora ono ya. Ora ono. Ora tau diwarai, kowe iku lho nek maksiat ora usah males ngono ora ono wong ngandane. Tapi sregepe nemeni ngono. Ya, yo encen ono ngono kan. Dadi ujungnya ya manusa. Dikon sregep itu malah pilih males. Tapi untuk khusus spesial maksiat sampai maido itu jalan terus itu. Nah, itu kasal. Nah, terus kemudian al-jubni wal bukhal. Kita jangan sampai terjebak kepada mentalitas yang takut menghadapi risiko. Itu sehingga sesuai hadis Bapak, donga iki jenengan waos kula asbahta wa amsaita. Ling maca bar subuh ambek meh maghrib. Bar subuh diwaca, meh maghrib diwaca. Bar subuh itu menjelang kita bekerja, meh maghrib itu kita habis bekerja, dievaluasi hari ini aku kena penyakit sing di 1, 2, 3, 4, 5 terus. Nah bariku serahno pangeran, kita kembali pada konstitusi angger aku jek urip diwehi rezeki karo pangeran, nek ndokku siji ben dimboi papat. Begitu aja ndok siji didum papat. Engko dadi minal kilati. Tidak boleh seperti itu, karena kalau kita menjadi umat yang lemah, nanti al-mujtama al-islami, masyarakat Islam itu ya menjadi masyarakat yang lemah. Nek masyarakat lemah, engko ya ora iso lapo-lapo. Iso nggih darusan ngewahi kopi ngene iki biayane ya larang padha ae. Nah, kenapa? Ya karena menara tidak mau menjadi lemah. Begitu, makanya triloginya kan Gus Jigang itu dalam rangka kita menghindari dari 8 karakter negatif yang ada dalam hadis itu. Semoga kita semuanya diselamatkan dari sifat-sifat yang jelek tersebut. Amin Allahumma amin. Persis pukul 11 kita akhiri forum ini dengan membaca surat Al-Asr bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Akhirul kalam wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.